ora usar doce, urusan mewong liyo. Ojo butuh ngawur rezeki ono sing ngatur. Ora usah ngurusi urusan mewong liyo. Penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Semuanya rasake lelakone wong urip uga susah dipotangi kabeh wis lakoni dalan rezeki manungsa ora iso padha dari usahane lan dongane diakei Sragen. Ora usah ngurusi urusan wong liya. Aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur. Ora usah ngurusi urusan wong liya. Penting sregep kerja kanggo tuku cendol dawet. Cendol dawet, cendol dawet, seger. Cendol, cendol dawet, dawet. Gures kafe wis rasake lelakone wong urip ora susah dipotangi kafe wis lakoni hey hey talan kepenak kok rasane
mancani. Hey hey, uwi tak sabar ki, tak terima menengwai, tak duka.